kepareng sowanipun Lia Centilwati Sunti Lambang Sari Permadani Kayu Legi tikus mati diopeni. Nangis. Wani yo. Neh kok piye? Wong ki mbok ora. Iki anggo percobaan pembunuhan kok piye cah iki? Nangis. Malah guyu. Guyu mbahmu nangis. Nangis sapa? Etok-etok. Mulane iki dadi wong ki nek nyeluki mbok sing apik Mbak Lia, Puspita apa piye? Nganggo tikus mati diopeni. Rumangsamu aku ki apa? Wani kok piye? Oh tak bales ya. Wani kowe? Bales. Wah, bales. Tak bales ya. Oh, bales. Ayo bales ya. Aduh, tak bales ya kok. Balesen. Tak bales ya kok. Bales yo. Ndang bales. Ora sak kokean ngomong. Tak bales. Iki ndang apa ndang guyu? Apa? Bales. Ndang. Tak bales. Gak aku. Cah, syutingane aja mbok dideh bojoku lho. Lah ngapa? Mesake bojoku nek ben ngene iki bakno wonge jagung gak aku gak ngerti. Oh iya. Teko omahku disengeni kok. Piye? Sombene iki nek ngemsi ora sah ngono kuwi. Ngisin-isin ke anak bojo. Sing wirang kok namung kowe, anak bojo melu wirang kabeh. Aku ya wis sampean gak tak baleni aku. Bayare mau ndi tak gawake ngono iki ya. Sembrono. Bojoku Ndre wae. bojoku enek iki kok. Kon ngindrim wae jare. Bojoku enek. Lah bojomu enek ora? Heh? Bojomu enek ora? Gak enek. Loh, aku kok gak mbok kabari. Eh, Loro apa? Ki bojomu enek ora? maksudnya iki gak enek. Lah ya aku ora mbok kabari kek loro apa? Malah guyu. Maksudnya, lah piye to aku lek ngomong, iki aku tanggapan bojoku enek, bojomu enek ora? Nek ning kene iki gak enek. Lah ya kok aku Kowe ning kono. Tak kira iki gak enek mati. Oh, lah iki sembrono. Ayo, bawa meneh. Ijek yah mene kok. Sendro, sendro. Enem Mas Sendro. Sendro. Slendro. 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 Sendro. R. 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 Roti. Roti. Motor. Motor. Garongan. Karongan. Peri. Kok sik? Motor. Motor. Roti. Roti. Orong-orong. Orong-orong. Peri. Iki apa? Medeni nyuk. Oh. Neng nong. Nong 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 nong. Pokoke gelem tak rabeni. Heh? Krabeni aku, Mas. Iya. Angger ora njaluk bondo. Wong lanang ki nggo contoh bapak-bapak, ibu-ibu, mas-mas calon manten ya lho, Mas. Wong lanang ki ngendi nggone nek ngrabeni wong wedok ki ya ngayemi, ngayomi, ngayani. Anake. Apa? Anake. Ngayemi, ngayomi, ngayani, nganaki. Nek kuwi baku. Aku seneng sing nggon nganaki. Sandang pangan golek dhewe. Mas, kowe ki ora mesake aku to, Mas. Mesake Aku piye? ya melu golek lho. Kok ya terus sandang pangan mbok kon golek dhewe. Lho, kuwi nek gelem to. Wong ya dadi siji kok sandang pangan mbok kon golek dhewe ki. Kowe ki nek sak penake to, Mas. Ora sak penake wong kuwi jenenge nek gelem. Bapak-bapak setuju? Oh, setuju boloku akeh. Cocok mboten, Bu? Mboten banter buke. Kak gumun.
Kok gak nggumun piye? Aku main paitana. Dek penak men to, Mas. Paitane mung 2 yuta. Lah. 2 yuta ki tukane beras ya, Crot. Wong lanang kok tumbak cucukan. Iki nek iki lara tenan su. Iki lho, wong iki nggo contoh ya, Mas. Wong kok main kene iki ya, Mas. Sampe ngerti, ceki remi. Ngono ki domino ngono ki gak enek. Gak enek. Heeh. Alhamdulillah. Sing ijik kiyu-kiyu. Bandaran. Yen turu melu aku. Ora sudi turu dhewe-dhewe, aku turu ning amben mengkurep, sliramu turu ning barongan. Kowe turu ning amben mengkurep. Ono? Gak kurang akal. Apa? Kowe turu ning amben mengkurep, aku ndelosor ning soramben tak bolong. Pak Ade ya kulino gitu. Kowe arep ning amben, ambene mbok bolong ke ngisor. Heeh. Aku nek kecepet galar ora kaing-kaing. Aku kesel pijetono. Rungokno kupingmu, Mas. Rungokno. Ya. Yen ngono aku rasuti. Dadi gak sudi. Rasuti golek neh. Rasuti golek neh. Apa? Neng silir. 25 mau. Wong lanangmu rambut becak. Tak rungokke. Rungokno kupingmu, Mas. Becik ndang mudarab rahim. Amin. Kowe yoga sing mbok ewake sapa to? Iki aku mbela kowe lho kok malah amin brajul sisan kok. Alah ketoplosan. Ora kena getuladap anak bojo mbok klerwakno. Rungokno, Mas. Rungokno. Yen kok ngono tumindakmu Piye? dang matio keslentak jaran. Aku mbok dongake mati keslentak jaran. Hah? Ora mungkin. Ora mungkin wong pakku ki duwene sapi kok gak jaran. Amin. Pak iki sapi kok ya pas ya. Lah nggih bener. Ben mati keslentak sapi. Sapine gen dita tukoke wedhus. Ben gak iso keslentak. Ben mati keslentak wedhus sak kandange. Piye? Ya, Amin. iki wong goblok iki kowe. Lah, Apa piye? enek wedhus kok nylentaki gak enek wedhus ki nyeruduk ya. Oh, berarti kleru. Wis sak-sake lah, Mas. Menika dawahke tembang kangen nggih, Pak nggih? Nggih. Nggih. Wayah wengi udan krimis wis wis ayo kang tonetes dadi saksi kanggo nangis wong sing tak tresnani nego ninggalake aku suwung suling uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah buka aku rasa kang
tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat kembang kangen aku titip sayang tresnaku ning sliramu ora bisa ilang Matur sembah nuwun. Sampean Mas, penak ya? biasa Sampean nggih? biasa kok